Tanda junjung sabda junjung bencana Dursasana menang Dursasana jaya Prakno tatamu no jurus sego goreng riang bentuk tanda junjung sabda junjung bencana Dursasana menang Dursasana jaya tak tutup tak seplak no tatamu no jurus tempe goreng Riang Welatan Hos Riang paman man Welatan
Katur dumateng Mbah Dirun seklarga. Ingkang sampun maringi kesempatan dhateng kula supaya ajar metro ing daleme simbah iki. Ngerti Kang Gareng, yen Mbah Dirun iku ya simbahku dhewe. Oh ngono ya, Tru. Lah iki kok rame temen ki acarane opo to, Kang? Ngene iki, Gong. Ing bengi iki Mbah Dirun nganake tasyakuran lan kirim doa dhateng leluhuripun. Amarga sesuk-esuk Mbah Dirun kuwi duwe gawe arep nundut manten putrane sakloron. Sing kepisan Om Entri entuk Tante Rizka saking Jakarta. Sing loro ya kuwi Om Trimaryono entuk Tante Kuntari saking Jogorogo. Anu, sing cedak pasar kaya. Iya. Awake dhewe yo melu donga. Muga-muga ajate Mbah Dirun dipun kabulaken dening Gusti Allah. Amin. Kinaringan lancar kalis ing sambikala. Mugi-mugi Om Entri dalah Tante Rizka lan Om Trimaryono dalah Tante Kuntari saged membina keluarga ingkang sakinah, adah warahmah, ngantos dugi kaken-kaken inen-inen. Allahumma amin. Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin, Tru. Wes aja gamble wae. Ora ketang musdela. Ayo paring panglipur. Mongko salat diganti karo bedalang sing gedhe.
dhewe. Aku Budi Dewanto. Sabar to, Gong. Sadurunge atur panglipur, apike kenalan dhisik karo Mbak Yu Waranggono. Jane tak kenal maka tak sayang. Makanya kenalan dhisik bet sayang. Ayo sangka jedak kuwi. Aminune sinten, Mbak? Lajeng ngono. Nggih, nami kula Ananta Mayang Prasasti. Oh, Mbak Mayang. Nggih, Daleme pundi, Mbak? Sambi Simo Kendal. Oh. Sekolah pundi, Mbak? Kula sekolah enten SMP Negeri Setunggal Panekan. Sampai kenal Mbak Pemi? Kenal, niku rencang kula. Oh. Dewe sandine. Namine sinten, Mbak? Nggih, kula Devina Dwirianti. Oh, Mbak Vina. Nggih. Saking pundi? Saking Padas Ngawi. Terus sekolah mboten Pesek kelas pinten? kelas kali SMA. Sandine. Gak ketok aku, bener kok. Namine sinten, Mbak? Wilujeng dalu, Dik. Nggih, Wilujeng dalu. Nggih, nderek tepan kula Diah Ayu Krisnawati. Oh, Mbak Ayu. Bayu. Nggih, Terus sekolah tasik. kelas pinten? Kelas 7. Guyu. Daleme pundi? Nggih, kula asli saking Etan. Oh. Kan pundi to? Sampun. Pun. Oh. Sandine mawon. Sandine mawon. Amune sinten, Mbak? Nggih, Dik. Nami kula Fitri Lestari. Oh, Mbak Fitri. Nggih, Saking pundi? saking Purwodadi Grobogan. Kertas. Kok meneng wae? Pun gadah pacar, Mbak. Kertas pacar to jenengan. Pacar ki apa? Dereng tos kula. Coba, wis sunat dereng ta jenengan niku? Pak ngerti pacar barang iki. Ya, Piye? Dereng sunat. dereng. Dereng. Kok kertas pacar? Pacar ki apa? Napa pun gadah pacar sampean? Dereng. Oh. Nggak lucu temannya. Kula mung takon mawon kok. Tak kira wis digolekne. Iki sandine. Ngopo dadak nginceng? Ya mboten ketok kok. Wow, sakmene gedene ora ketok. Sugeng dalu, Mas Petro. Wis enggak sugeng dalu. Terus peteng. Amune sinten, Mbak? Kula Aprilia, Mas Petro.
Mbak Aprilia. Injih. Daleme pundi? Daleme Kartoharjo. Magetan apa Solo? Magetan. Pinaran nggih. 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 Pun ngetos Kartoharjo. Dereng. Dereng. Wis. Ayo atur pangipur. Monggo Mbak Mayang, dalang sapa nyono? Bawani nggih, Mbak. Sing apa tentro?
Wah, suarane apik, Truk. Oh iya, Reng. Aku yang ngaturaken gunging panuwun dumateng para pundhenku ingkang tansah mensupport lan ngajari kula bab dalangan. Sopo to, Truk? Lah kae lho, kados to Mbahku Samsu Gondo Carita. Saking Kedung Putri. Mbahku Gutaya Termo Sudarmo. Saking Basri. Lan Bapak Alek. Bapak Alek. Alek ya le ka elek. Bapak Alek. Ugi Mas Agung. Karena jasa-jasa beliau hingga saya bisa seperti ini. Wah, penting kuwi, Truk. Terus aja lali. Matur suwun karo sing biasa ngeterke. Yo ngetutke. Yo njajak. Yo nyukupi awake dhewe. Kayak ora kalah lho, Truk. Sopo no, Kang? Loh. Lah kae lho Bapak Marno karo Ibu Fitri kuwi lho. Piye to kowe iki? Oh iya, Ding. Terus nggih Bapak kali Ibu Bekti kula katur. Lah kowe pengen ngaturke apa, Truk? Kula nyuwun lagu Beling, Mbak. Beneran sing sandinge. Beling dados. Lagu iki kanggo ngelingake bapakku dhewe. Bentang gelem nindakake salat 5 waktu. Loh, mengko nek didukani bapakmu piye?
kuwi nek dikandani anake gak nesu tapi melipir-melipir. Kowe njaluk apa Kang Gareng? Aku njaluk tembang kangen. Monggo.